Jangan lupa like, komentar, dan subscribe. Bocah iki apa lu? Kok jenenge kok minak keringet kowe apa? Bocah koyo urusane dhewe-dhewe. Aku mbok yo tak cipika-cipiki ngono kuwi. Kowe rasane pikiki. Lah sapa? Bojomu dhewe lho. Wis sapa ta masan pe kok kowe. Iki minangka kanggo tameng. Lah embodiku yo iki. Bodyguard. Bodyguard tak embody. Iki bodyguard. Lah embody utumu yo. Bodyguard. Aduh, hari. Ngeluk beb tak kira lek beb ki panggilan sayang tibae lah kok kowe ki malah seneng mangan bebek yo panggilan sayang yo ngene iki Din. Iya Mas, beberapa dina ini iki to kompleks iki mbok omongan mbok cawe dok ki mbok rada contohno bocah ki wanita itu sensitif, butuh kemesraan. Rumahmu. Ini lho. Yo rasa gawe nenekan barang. Ben mesra iki lho. Oh, digawe kemesraan. Lho yo cetok, tapi iki ben ketoke ka, dewe ketenangan sayange tenana. Contoh-contohne iki gitu. Sayang. Bapak sampean anu ya, senengane petani ya? Kok tahu? Mergo bapake sampean wis nandur rasa tresna kuwi marang sampean. Kowe kok pinter. Ngono kuwi. Aduh. Sayang. Iya, sayang. Ibumu suka jualan ayam ya? Kok tahu? Habis kamu bawanya kayak telek sih. Ngerayu. Ngerayu sing tenan. Aku ora duwe bahasa sing anu. Sing. Bapak sampean bengkel ya? Kok tahu? Mesti senengane kunci Inggris. Kok tahu? Mergo kunci Inggris wis kanggo buka atiku ben rasa seneng ning awakmu ben kebuka cahaya. Sing koyo ngono, sing kebuka anu bapakmu bengkel ya, Dik? Kok bapakku bengkel piye to, Mas? Bapakmu tukang bengkel ya sayang. Kok tahu? Habis kamu bisa mendongkrak punyaku. Lah kok dongkrak ya? Dongkrak ya. Din. Iya Mas. Rezeki entuk-entuk secepatnya kamu akan saya lamir. Lamar? Saya lamar. Saya lamar. Ora usah wedi karo pakmu. Osaman. Mergo wis enek aku. Yen nganti hubunganmu ora disetujui karo wong tuamu, santai wae. Urusane mesti karo aku. Lah iki lho. Ibuku ki gala lho, Mas. Aja meneh kok gala. Aja meneh kok ibumu bapakmu tak laden. Karo dene Din. Yen ngantek renono ana musuh, engko aku sing bakal. Bener iku lho, sing tak bayar iki. Mergo apa? Iya apa? Kuwi kabeh iki mung urusane ning aku, kabeh tang sampeyan jenenge aku. Kuwi aja meneh kok ibumu sak kampung kon ngadeni aku panggah. Lho, tenan, Mas. Rumah sammu ki ora iso. Dodak-dodak ini aku salah. Iki lho musuh iku. Sumbarno, sumbar. Hei. Sumbar. Budhe. Budhe. Metu iki lho tak tangane jok musuh jagoane. Hei, yen lak. Bodikate jok. Bodikate jok iki. Tonggone metu tonggone. Tolong tulung celokno budhe sing diomah iki. Tak goleki. Omongno. Nek perlu diopahi. Heh. Celok kon celokno tok kon metu. Kon metu. Yo pantani ning kene. Ngono. Loh, asu Mas sing kendel. Loh, aku ki nyapa? Tulung celokno ora sah omong. Celokno sing diomah. Sing diomah ta? Sing diomah iki. Kurang. Terus nih, dinteni jok duduk. Tak tantang gelut. Lek ngantek anak ora duwe nang jok diri. Bener, ewang ono aku ewang ono. Oh iya, kurang. Isi kurang. Nah, PNKB. Teluk no sing di rumah. Tak enten. Jadi,
Sing duma aku. Arep apa? Arep macam-macam. Boten. Piye? Konsekuensi lho, perjanjian lho, jaminan. Sing jaminan. Jenenge sapa? Lulu, tel sing Bu Endang. Bu Endang anu sing tak goleki Bu Endang A. A. Lah ya aku ki A. Taman A. Anu Bu Endang sing B. B ini ya aku A ini ya aku. Sing C, Bu Endang C. Sir. Tangkis. Wis tak tangkis kok. Jarine wani nyari buku. Tangkis, wis tak tangkis. Nggih tangan karo pipi. Koyo apa? Cecak-cecak anakku apa? Bunda. Sunda. Bunda apa? Bunda. Bunda apa? Bunda. Ampun. Ampun Bunda. Lah kok malah kaya sapi nyusu mboke. Wong kene iki ngrayu ben ora. Aku lek karo iki terus terang. Jane ora wedi aku. Terus gila. Sembarang. Calone mantu kuwi. Sugi wong sadoso. Nggih, langge kula niku lho ngomongi jo kritik. Iki lho duwe mantu, lho wis duwe mantu wong sugi. Iki pirang aku kok iso. Wis duwe mantu kok terima dirabi karo jo kritik. Ora anae. Ana to? Ana. Dagelan kuwi to? Heeh. Anae sak menying. Menying iki lho. Menying iki to. Lah ya kanca. Bu, pokoknya kula tetap seneng kali Dina. Sayang lo Bu. Kula pun kadung seneng. Bresa. Nih. Loh, Mas jarane wani karo Bu. Wis tak dak pokoke jalur. Ora wani. Stop. Aku maju, Bu. Aku gila. Nggih, Bu, nggih. Pokoke iso. Goyong anakku. Nggih, Bu. Nyempel baune kiwa tengene batik Madrid. Lakone apa? Bani Madrin. Lakone. Jalun terjok. Ayo kok. Dina jalun. Buka. Ayo. Dina tante ini kone. Dina. Kurang ajar. Ibu ke biye dong. Biye. Dia mau duwe pacar kok gak oleh. Rancong. Kita gulanya mau segena. Segena biye mana dong. Yang pilih-pilih aku. Pilihan ibu kisah kaya piye mana? Ya sih, pokoknya masih kaya... Masa kok anak jauh? Kaya apa? Masih sih, Ngomong-ngomong Pes tu kono. Bapak yang kono. Bu dan yang kerja kan sokong. Bu kalau jen masih kai. Mama boleh sokong kono. Tuwe wonge, gerai dah mati melarang kamu. Kalau warisan yang kowe oto. Ibu bisa dipikir terus warisan kono. Ya bangun lagi gerai apa? Mama bapak yang kono. Bu anak orang duwe. Untung kok kowe njang tajak mlayu. Kowe sing nggal awakmu. Upama awak dhewe lanjang mlayu kok terus piye? Aku arep. Ya, ngat. Wis pokoke kalah, Dik. Pun, lo terima, Dik. Nggih, pun. Nggih, butuh. Pun, Dik. Lo tak nyun pamit, gih, nyun pangapunten, gih. Ajar, lo. Hei, iki urung waras. Trik. Gih. Hey!
bagus. Lah iki kelarahan iki lho. Iki kudu manut karo wong tuwa. Halo, Bu. Bu. Ma, aku pokoknya mau ada karo Mas Jupiti. Mas, ora. Ma. Oh, kok. Sapa kuwi? Lho, anakmu lho, sing kok ambungi mamu sapa? Aku wis tuwa ora apa-apa, kok golek sing nom. Juwotos batukmu engko. Ngono ya sujanan. Ya gak sujanan jaga-jaga. Apa ana wong sak alam donya iku sing kaya awakmu? Ora enak. Wajah simpang siur ora ngalor ora ngidul. Tapi kan manis. Ye. Iki bingane ya apa iki nek wis awak dhewe iki arep duwe mantu. Wel, ngene lho, Pak. Masalah iki awak dhewe iki ya gak tau apa-apa ta. Wong diarani wong urip ana alam donya apa maneh iki ya arep duwe mantu wong sugih. Ya ngerti ngerti. Mula ya ayo ditotok sing apik lah. Ono teleke to kowe. Ono kaya rake diambu. Saiki dinane sing tepak wong jejuduan kuwi kudu diatur. Dipetung sing api. Yo to. Apa ketemu pira sih jale? Pira. Sing rukun. Lanang padha lanange sing rukun. Piye? Piye? Lanang padha lanang. Apa kowe lanang to, Dik? Ora. Apa sih? Prasaku ya ora wong aku ya pentung-pentungan kok. Ki wedok ning ngene. Anteman-teman nek buntute. Umbi. Kowe wis ora kejem kaya dhisik. Wis ora kanca dhewe nyapet. Ya ya. Ya wis ya. Wong jurakaku ya sadar dadi mantu sampean. Heeh. Lah ya wis keluarga. Lah ya. Karipetung dinane ku ketemu pira? Soale wong rumah tangga kuwi. Umbi. Heeh. Ya kok panas men to. Susu panas. Seger tak mbakmu? Seger. Seger sing segerai ku iki. Panas. Panas sing. Bul. Ya kurang cedak. Wong diwai banyola nyebul, cangkeme ra kena iku nyebul. Wong kok. Kowe kok nggudha lho kowe. Wedang susu merkate mantu suki. Ora apa-apa. Wong kepengin kepenak kuwi mawa pengorbanan barang. Dadi yen kowe kaya telo dirabuki ora apa-apa. Engko nek wis garing lentek dadi ayu. Apa ya? Enak lho. Wong nganggo wedang susuku ki mane rupane welek. Bareng nganggo iki, bareng nganggo iki kaya koyo masker. Malih ayu. Lho, opo? Lah mongko iki lagek bathuke. Iya, iya iki. Iki nek kudu rata ta, Mas? Kudu rata. Nek gak rata ora ayu. Perawatan piye? Piye? Perawatan piye? Api. Adek. Lho, delok senyum, senyum. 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 Lah ngono. Perawatan seorang uciwani para tamu kaya sopo kaya bojone Agus Kuprit marotuane jotel wong soge lah wong ngarep mantu raine kok sok melentek nemoni dayuh iki ketoke ora kuning kuwi elek lulur dilulur mosok raine tok ngono sak jam-jame ben angel mumbae jame bareng kalabut ben angel mumbae ngene karuane lados bengi. Nah, iki wis suwe ora melu kok kula soroh lho. Ben bubung-bubung sehat. Bubung urip ngono. Bubung sing urip. Nah. Je enak sing ireng apa ora? Lah kene iki. Lah oh, bae ketok kuning. Lah iki nek kene tok iki, Mas. Made in Thailand.
sponsorsi. Saiki umpamane ngene ketok belang bonteng lah kurang aja. Kok iki sisan to ya? Apik lho jadine. Ora usah nganggo iki. Kok nek ra ngene ra lucu. Lho ngene lho Bune, iki obah ya iso rapati ya. Obah rapati omong rapati lalen. Wis sae ya. Wis upene dikum apa piye? Kudune ya iya to Mas. Ngene. Koe wong dilabur kok ngok golek kanca lho. Lho nyapa lho. Wis to samubarang wis tak atur. Wis to. Pokoke ubo rampene opo aku terserah sampean lho Mas. Iya. Dadi wonge ngene. Wong urip ki nek pokoke ndegae iku mesti apik lan. Kuwi supaya jenenge persatuan kuwi kudune yo padha wae. Wis to. Aku dhewe yo ora podo kajine lah potong arahi podo kajine aku ya serawani apa-apa ora podo kajine tak sudah 250 lega atine ya lega podo wong telu lah kuwi lah kok nek nang pasar piye eh aja kon metu lha piye iki isone metu pitung dina lagi lek metu kok nek wis suluk apa? Di karbit apa piye? Lah iya, ngono. Kowe tak karbit ya, Dik. Ora iso bisa tadi bete di bete. Cepet kuni. Saiki nek banyol ki suwi bete de bete. Engko lungo kowe wajib aja suwi. Walah dia. Aja mau kendari serampat. Apa? Dek ingi melok tanggap daun tuh, daun tuh dondang-dondang ini. Wis arep semap. Wis tak raup ya aku. Nek apa piye tak jupuk nek. Nek apa piye? Ono kon jupuk neh sing akeh. Jek 200. Jek 200 wong plastik resek kae. Wis ya, siap-siap. Siap. Diajeng. Nggih. Awak dhewe bakal duwe mantu wong soge. Mula dinah iki ayo ditoto sing apik. Ya iki wis mau telepon. Heeh. Lah wis iki bakal iki arep rene lho iki mau. Monggo nang mantu. Wah. Iku gun-gun. Gelungamu iki gun. Lah ngopo? Wes ta, wedi lo bakal mantu. Piye? Ngopo? Lah iki wedi lo ndelok kok koyo ngono. Oh koyo celengan ngono e. Niki. Pak. Nggih. Mriki nak, mboten mang buat iki mau. Mpon iki mpon. Niki buke kok. Mantun aku kok. Lulur. Mantun dilulur. Sambel telo. Tak kira sapa? Arep duwe gawe mantu wong joge niki wau. Dilulur. Oh, moro ning salon. Mboten teng mriki mong salone neko dhewe aku. Jane api iki malah dikelongkop kae raine. Niki engke nek pun garing nglongkop. Oh, nglongkop dhewe. Pun sakniki niki tiba janjine lak dina iki. Nggih. Terus pripun? Aku kepengin ngrasake malam pertama karo anakmu Dina. Lah niki lak dereng to masalah keuangan beres. Omah mau, omah iki sesuk dibrukne. Utangnya awak dhewe bebas, omah iki dibrutek arep dibangun. Tak bangun. Aku wis pesen boto 4 juta. Lah iku nemboki bengawan mong. Semene aku wis pesen 10 truk gandeng. Tak gawene omah tingkat 7. Nggih. Perlune nek bojomu nyeblok sawaya-waya. Langsung bek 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 bek.
Ampun sampai tingkat pitu, sak menten blek kosel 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 kosel. Nggak saya bodoh. Lah sampai ini dereng ijab kobol kok. Gampang. Masalah ijab kobol gampang. Sing penting dino iki aku kelakon karo anakmu. Weton sampean napa to? Wetonku Jemuah Kliwon. Anakmu apa kowe? Anakku Jemuah Kliwon iki gak berapa? 15 to. 15. Anake dhewe 13an. 13 berarti 18. Iki tiba apik betonge. Sampeyan setuju to? Setuju. Setuju tenan. Piye, Prit? Nek ngoten dinane Jumat Kliwon mawon. Nek aku kuwi. Lho, ora entuk. Ora oleh. Kemis pon wae geblakmu. Kok iso geblakmu? Lah geblakmu kegeblak ning jeding kae lho. Kae kan iku kae. Oh iya, iya. Nggih. Nggih. Tulung bojomu jaan nang pasar. Rong dino lagi mulai, ya. Nek kue butuh duit neng kono wis tak cawisi. Aku tukok no rokok, kira-kira adoe neng Malang, ya, neng Malang. Ini ku minggat ngopi pon. Anakmu itu? Teng Lebak. Aku mau mbok ganggu lho, Brit. Piye aku mbok? Mau mbok ganggu lho. Piye mbok? Pokoknya sing sabar mawon. Sabar mawon, sing telaten mbok niku lari kasih semungit. Kamar kue ada cetelannya berat. Ora tau wong panjen niku kula cendeli kabeh. As. Nggih. Sip. Ajeng sampeyan napakaken to nang kula. Pokoke kowe aja mincen. Korek ulo kari teng lebak. Ya, ya. Korek. Bot. Ana sing karine apa ora? Mboten, Mun. Ajeng pen apa aku mau ngaku. Nang kae. Prit, Pak. Ku Prit. Aku nyele sarunge. Lah sampean kok cocok kambing apa? Aku takon ngeroi. Masuk angin to? Iya. Mbok-mboke mawon. Wah, mbok mugi apa? Anakmu sarung. Aku kok gak enak ati kuwi. Sarung model apa? Lho, niki saking Itali lho, Mas. Lah nek dinggo ngene terus piye? Upamane dinggo ning kene lah sing kene merongos. Ngene lho. Ya, separuh. Baru? Lho. Terus? Ya. Beres ya. Din. Ajeng sampean apa aten to, Mas? Lah. Bye. Pak. Nggih. Pak sampean mriki, Pak. Anak sampean sikile kok metu jalune. Niku caplak niku. Caplak pun mboten diopeni dadose rada dawa. Umume cah wedok iku ambune kan enak, Pak. Anak sampean ambune kok lengur kaya ula sawa. Lah niku turunan kula lak wong Jawa. Amake turunan ula sawa. Sing penting ora ambune. Nggih, becae. Jane ajeng sampean apa aku mau. Anakmu engko lak ngerti dhewe. Sing adoh. Aja minjem. Cik, lha lagi.
sampeyan napa dudu? Lha anak kula. Napa to, Mas? Ndase kok kaya pendungan. Lah niku mujure teng pundi? Mujure ngulon. Lah nggih. Tapi kok mengerikan kuwi kaya aku. Berarti sampean niku bengi mesti ngipi gak enak mesti. Maksudnya? Ngipi sing mboten enak ketemu napa? Aku mau bengi nonton film horor. Lah niku ketok-ketokan. Nah, tapi jelas iku anakmu. Anak kula. Kacung raklek timpet pisan. Wah! Waduh, waduh. Batang iki nginep tanpa izin RT. Lah, aku iki kok sing apa ora? Iki mau di luar. Sing ape? Ono salahe. Ape? Ngono. Rumangsane tawar manjit apa? Bojoku calon bojo karo wong rapi. Sing nome urung kok sing tuwek netik-netik. Iki skenarione kok malah ngene iki piye iki? Lah salah aku lakukan. Melakukan hal-hal sing iki. Hah? Lah kan